Ya buat Bapak Ibu yang mempunyai atensi lagu silakan bergabung bersama Campur Sari Tonggoni Dewi Gimana dari Mas Gunawan. Iki nanggape aduh banget. Nggih Pak. Bapaknya langsung nyaut. Langsung nyenggak iya Pak. Nggih dikasih sing kalem-kalem riyen nggih Pak nggih. Nanti dikasih gronjalan. Duh Kusuma sirone Mas bepujian ning ati.
Eh, Jan. Kompak sing mburi. Iki tamune do ora ngerti sajake. Ngertos mboten, Bu? Ngertos, Mas? Ngertos? Alhamdulillah nak ngertos. Lah nggih. Duku sumo sirone mas bepujan ning ati yen kato reno bengi aku ra bakal Anggih, sampun dipun katuraken cunduk betul.